orang nak ketek duduk dari muda soten geran dulu seberuk. Naruh dendam karo pendama beli yang karuan bambang ulam mati mbok kula sirna jari bebas sama kula keturunan sing daerah kidulan ya daerah Sunda mono beli anak tubuh dalane cawang dulu belok kiri tulip belok kanan tulip manjing alas barongan bering ya lamun dipercaya makulaku anake wakil bupati Majalengka artinya mboke mati bapaknya langka mati nih bapak nih udah kenang pendawa beli mati nih sambil geledeng mama mbok kira mati ini kenang apa mangan obat suket melu nimbrung ya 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 luruh penghasilan memu sepira musepira bakal terima SMS wong wadon bakal lempur Bima Sena Arjuna Gatot Kaca Bima Pendawa Amarta Amarta Pendawa Kang Madeni ramai-ramai Raja Buta siap untuk balas siap ngomong ngambil mungai hari sebenarnya aku duduk karo pendawa nenek moyang pendawa bungin kawur ada Rama Muncar turunannya Rama Prabu Dewata Cengkar Dewata Cengkar konon ceritanya mati kenang Aji Saka lagi zaman purba kala Aji Saka mati ni Rama kula Dewata Cengkar tangannya dipretel anak ngedadiannya dadi buta cakil malah bisa ngendang rampokan Aji Saka run temurune yang digagas jare utak adike wong Jawa iwal tekang pendawa mulane sedure pendawa simpateni ramaku Dewata Cengkar tepukung yen sira-siraan balas dendam tapi aja serampangannya senajan buta gak kuduana becike kuduana bener pengen meru calur-calur cerita deh aku lagi luka saken telik sandi konon ceritai Baka Arjuna Bima Gatot Kaca nimba ilmu ning pendita Durna lakon Dewa Ruci Bima Sena kok nempu gua si gelanggang oli ilmu aji singa nabda kelawan singang para petunjuki Durna sampai lakon Bambang Ekalaya Palastra disemplek jerijine dipasang ning Janaka dipai kekuatan Sindorna lakon Gatot Kaca luru ilmu sing terakhir oli ilmu Braja Musti petunjuke Durna yen Braja Musti orang dilangaken konene saru sebab Braja Musti karo Gatot Kaca kumemper Bima Sena Arjuna Gatot Kaca iwal petunjuk yakin Drona malah buta siji tak percaya kok ngangkir Drona wow. Yen penjelasan sing guru Drona jelas terang kaya kaca yo kita balas dendam hancurakan pendawa
Gusti. Gusti Prabu Paramarta kula angsal damel Gusti. Ucap gawe keder selawas sepikir mamaku serson Suparjo, mamaku langgeng sari miniku, mama nurami nangkene papai anggi dewe bumi termudanya mama Jono, mama Pading Telaga sari sering mama Wawane Kedik singgai opat sering mama Wahyu Kedik mangsuriman saking nunu papa bindu ngaturaken matur kesundu mateng mangsuriman papa bindu Kedik obat sereng mama Wahyu Ekadi mangsuriman sampun ali papa bintu saking ngono kekedik sereng bapak panitia ibu panitia lalu lalu sumur digantung tenaga ning awan-awan kerinya wang mandana pasing lakoni mandana pasing lakoni mamaku serson Suparjo mamaku langgeng sari mimiku sampun nali sereng mama nurai kedik minangka papai anggi dewek sereng mama raksa bumi termuda mama Jono masih ngoramat Eh,
oleh nafsu-nafsu si mantek kaduhu mamaku mestersan sutara jomimiku sampai sering memaraksa bumi ekdik mamalura sering mamai wawan mamai wayu ekdik Mama Jono sing ora mati Mama Jono denek Mama Jono alon-alon tenene waton bagian alon sing penting asal klepon bagian alon asana sana tiba tekane pengawale pengendang ngiringaken guru besar Dwi Jawara pendita sabdanya tak resi dan sugi pengerti wiku pinun juleng ilmu gawan singki yang upai pantopan ditimbali ning negaraku negeri Ambulupitu Prabu Pramamunca sebutane aja gede hati lan cilik hati hati ajan duweni rasa bangga senajan aku jadi raja buta di atas raja buta sejen cekake jadi raja buta ora terdas ning wisa braja aja maning ilmu napase lamun gelem ngempus kekayon kebakar hayun Brahma muncar siaran Brahma ku geni cilik hati ajan duweni rasa gede ya alem senajan singit senajan kanas aja duweni rasa gede mikir ya singa wegering di ngawak iku yang sedurung-durungnya lok dipikirakan lahun baka uripe ama sijare wangsalan pager doyok ya apa gebrage baik mula tambi pembagiannya raja saking negeri Ambulupitu ya melolong mata munangan sekejap lipisan ucap mama kunang gengsari mamaku sersan sutarjo sareng mimi kue kedik sampung lali sereng mama lura mama raksa bumi kedik mama jono mama padik mama ewewe sampung lali sereng mama ewewe kedik mangsuri man papa rindu sakit ngolok Sobat kita.
sederenge njenengan nimbali kula dugi mriki grentes ngadi tujuan njenengan iki sampun nyetrum iki krasa ning pikiran kula wis kedeleng ning watu ali-ali watu combong bolong tengahe pengegong didol umahe raja buta kumpul kabeh sing nagri timbul taunan arane Prabu Kalasenggi anake Prabu Jatayaksa Raja Giling Wesi Prabu Naga Kuara turunane Naga Percona Raja Dwaraka Prabu Kresna Angkot Buta turunane Kresna Denawa Sijine Kalambarong turunane Prabu Kalabaka Ari gin ari ulama turunan sing Sunda ari abdi deh kegaduan keponakan neng popoi anak kamera awas ulak itu cicing hari jelas guru besar Singasila tertimbali raja-raja buta kabeh duweni dendam sebutan ditutup panas kebakaran panas penasaran matine Jatayaksa kenang Bima Sena matine ilange Naga Percona kenang Gatotkaca matine Kresna Denawa kenang Arjuna matine Kalabaka kenang Bima Sena bener apa beli Drona matur kesuwun marang sabu mitra mondang minangkene mamarak sabu milanggeng sari dewek ngaturaken matur kesuwun mama bumi termuda mamarak sabu mitra muda langgeng sari ngaturaken matur kesuwun sedherenge kula njelasaken njabaraken masalah niki tulung cetik-cetik ya kok pada mundur aduh biang arep ngobrol rahasia rajane buta gak cetik raine mengkono kabeh sini ngarep calon majikan sing daerah Kaloran karo penyanyi organ si gedung waru aduh bilang sembarangan nari. Ika kan dadur lah kah singgulnya kantin LB sembarangan anak beli pengendang SLB kayak masih gaet utangnya kan diwarai batur-batur ya palastra gugur sirina paeh isjet modar jare basa kasare nggih terus setiap raja buta matine gugur ya tenang Pendawa amarta amarta Pendawa Mama Jono sareng mamai warta kae kedik ngaturaken matur kesuwun Mama Jono dhewek sareng mamai warta wong becik
pasti ketiket. Mung anak munge hari kula aku bakal kanda beli lunga lunga aku beli nak bagaikan sayur tanpa garam baka pendawa Iwan pelaku baka pendawa Sinuwati Simropokaturi panah kawan anak sebagian punah kawan artinya punah hari punahku sesajen kawanku batur mulanya jari mengen aja gerak digenai jaga rumah dipunah dingin sesaji pendawa pelayannya pendawa terutama anak asa akam semar kuwen pelayan pendawa niku semar sing weru apese raja-raja buta Iwal Semar mamai wartak kayak kedek mangsuriman papa windu sereng mamai wawan mamai wahyu eli kali makan lakon Bima bungkus Bima ku masih cilik wis bisa mateni raja buta sing timbul tahunan sing ru apa sih Semar lakon Narayana ngenger sayembara Dewi Setia Bama Kresna Denawa mati kenang Janaka sing ru apa sih niku Semar niku Kalabaka Raja Wana Merta kenang Bima mati sing weru apa sih niku Semar berarti pelayan pendawa nah pelayane hari ngancurakan pendawa sih gampang terutama Semar dingin nah niki sing siapa bisa mati nih Semar sekalian dagingnya dipangan bakal kekal abadi dadi raja segera udah mateng papa dadi ayu sereng papa pinggir kedek sampun alikang ruas minangkan grup perawas saking tubu aduh papa dadayu masih ngora mati isalani mama pulang geng sari kue sing rengakin sereng mama lura mama raksa bumi aku menangkan ik masih ingat seni jago jago bakaran nandur cipir godong ebay sing pengen langkan hari ini anak pikir mama pulang gang sari omongnya kain
om tua tanggung brikwat nang jalukan ye mamura papai anggi papai anggi mama raksa bumi termuda mama bumi langgan sari mama jono suri mama wartakan pengen kuding jawa gendong kaya birang kaya lingsem ning pikiran Jawara guru besar Raja Buta bisa kekal abadi jadi pemimpin sarate mangan dagingnya Semar nginung getihnya Semar ndase sikile tangannya membeli peluk daging karo getih apa mending daging kempol Suri kegawan janji papa dede ayu seru papa pingkek di kang ros lalu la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  sayang Prabu Kalasrengi Daulat Gusti nanggung mateni Semar siap Prabu Naga Kuara mateni Semar siap Kresna angkot Buddha siap Uga kalah barong siap Sira Ani ulama amma maknuru Maknuru mangat ya melu mangat Sekaru kiri gambar aku Pelan pisan kaya kacaning batin tetap Madala Pasila Singgele Raja Buta Patang Negara berarti bala buta di kampung dari siji Kembur Karang Tumaritis Patini Semar Ditetel dagingnya dinikmati bareng-bareng bakal kekal abadi diraja itu bagus wah bu dalam sing iki langsung ditemoni Semar ya keling-eling mangkang eling ngamung puning dunya mama raksa bumi termuda eling ngamung puning dunya jenengane milet kondur jare wangsalan jauh Jakarta naik pedatiku senajan adu sing mata parak ningati wangsalane sindin mengin bahasa nasional kapal belayar menuju Rembang datang di Rembang menuker uang aduh ngurupakan duit adu-adu tekan Rembang anak mani Filipina Irian Barat India Perang Sekutu ajangin ning wong larat badan delek durung tentu bener pisan ucapan enak pisan ngomongane mau ucapane nananu berarti wangsulane eto kecrek eto kecrek yen ana melarat melarate Raja Buta Kondur Singriki Wadya Balak Habe Unge, unge Siap Kancelang yang pedang Landeping kegaman Budalan Singgede Wadya Balak Timbul Tahunan Wadya Balak Kilingusi Wadya Balak Tuaraka Ugasing Alas Mertani Kembur Karang Tumaritis Mamaku mimiku langgang sari sareng mama ora mama bumi Guru besar ora kena ginggang ayo tek dampingi
kasturi budalan singkene bala buta. Kabeh budal yo. Numpang apa? Enggak mau mobil deh, enggak ulang. Ada mulut. Ada tulisannya saja. Gindau penggambang dalam mana yang pengendang enggak mau mobil. Mobil butut. Mangga usik, mangga. Raja Sembayapati sedubuk batuk senyari lati gendrang perang kumandang gung beri suara ngambal-ambal telangan topi ya. Maka malam buta gerudugan aku sing ngatur aku sing ngimpin kata napa beli ke lalu bapaknya koko barangan trompet gini gue bilang gue dari pasar nasional sang sakala tiup trompet bala buta tinggalakan negara ambunu pitu serbu karang tumarides yo maju terus pantang mundur membela nusa lan bangsa membela nusa lan bangsa ora bakal mati maju terus pantang mundur ora bakal mati.
prayit mo jang setengkang tali wondo rebut dingin sopok Waalaikumsalam Dade Subur. Dengan arti nama tersebut, kalau orang sabar pasti ketemu dengan Subur. Oke, oke. Okay.
Bali digawa-gawa mening wayang Dermayu. Bali juga Indonesia. Sabang sampai Merauke. Bali, Bali. Jadi dipamerakan wayang? Tidak ada beda. Wayang Solo, wayang Jogja, wayang Banyumas termasuk wayang Indonesia. Lagi tahun 2003 sudah disahkan oleh UNESCO bahwa wayang itu makarya seni asli Indonesia. Tidak bisa diklaim oleh negara tetangga. Oh iya benar. Kie lah kau apa kie? Semar Manges. Oh cerita karangan ya. Bakat cerita takem wong kene iki wis meru kabeh. Sebab sing abet bapane nyong dadi dalang. Oh iya. Ku weru bujal haya. Bapak Rasmi jare bujale. Sampai Mamang. Siapa jal? Ah duduk. Mamang Sukenda. Angel pancak burut. Kalau saya pancak codokan. Sampai pekang-kakang. Mang Tomo. Is ada Tomo. Kidalang Haji Sutomo. Oh iya benar. Terakhir kian melane gumun ponakan-ponakan dadi dalang abu. Dalang Rohedi, dalang Rusmanto, dalang Caca Indra, dalang Dian Pradita Kusuma Sarjana Seni. Anak kesar jarang seni ya dalang. Ya tapi kaya aneh lari se regane larangnya durung kaya bapak aneh. Ya durung. Dadi laka cerita pakem, laka cerita karangan. Sing penting wong nontonnya seneng ning wayang. Oke. Guru beli go. Kau tahu nanti tanggal 5 bulan 5 ning Kelapa Gading Jakarta tempatnya apa sih bayang kian pentas ning ana pagelar acara apa Pemprov Jakarta. Hebat wayang Dermayu ya. Ning Senayan wis ngalami, Taman Mini ngalami, hari jadi Kota Pandeglang boga urang ya wis ngalami. Urang eta teh nya. Om. Telolet Om. Oh, ya iku besar. Telolet Om. Sebenarnya masuk bawa sendiri. Bawa sendiri berdua. Sebenarnya masih nggak memang kayaknya kudu dalang-dalang nom. Ya dalang wis doyok masih akeh kreasi. Sidene doyok apa? Sidene doyok. Ya pada bang. Ya doyok korosing doyok mani. Sembilan. Aja marah-marah gak pede.
nem bengi nek ulane ngarep di bandreng karo sindene congor kiye. Nembengi ya nembengi. Pelok lara se pelok ah. Gendinge pelok wabil khusus saking mama raksa bumi termuda. Berarti masih nom, masih nom. Pada karo dalange. Kaya-kaya ora imbang, ora imbang. Dalange masih nom pancake tua-tua. Walik tukang babok bu pantarane wong-wong telakop arane mangemplon cingru ku tukang gendir waompong perahu layar lagu e disambung sing Mang Suriman oh wong nunuk oh. Karo papai windu mangka masih patang panggung maning ning kecamatan Leleak ya. Wis wong nunduk ki mulek-mulek bae. Mega putih lagu e. Disusul male. Sing papai Dede Ayu grup Korawa Tugu. Oh, besok akan show. Ajelok niru-niru ah. Apa? Besok Langen Budaya akan sos. Aja domongan. Ana tanggane. Kadur gasing pada berugu penggemar. Awas. Oh iya. Lagi nunggu jajah. Kira-kira Olibon bisa gawe kos-kosan. Amin, amin. Demi cinta. Gendinge pelok kabeh wis pokoke pelok. Iya bener. Dene wis pokoke pelok. Nah Sukiki ning tugu. Nah, lantem slendro Sukiki. Sebab wong tugu, wong jambak, wong Cikedung beli seneng ngrokna pelok. Wis bosen ya kaya sandiwara. Sukiki slendro kabeh sing gawe jejer sabetrang esuk slendro. Tukang sulinge mangkat dewek tukang suling pelok. Oh iya so iya ya. Besok akan so di daerah Beber tukang suling. Yo terus. Khusus kangge mama bumi termuda mamaku miniku mama lurah yuk konco ning gisik gembira aler apera banyune segoro mama bumi mamaku mimiku
pembina rumah tangga dadi keluarga sakinah warohmah. Tetapi kula sebaliknya dua laki man suriman papai windu mabok sudi bae sering pisan kula bisa kiyati apa mani yang deweke kalah judi. Aduh mang suriman sapa sing dipengen meja putih hingga bawa witing kerepak kari godongi ngajan kula bitiga nyawang mang suriman papa nunu mandan apa ning kula sing lakonane nandur tomat cukul lembang napuya yang dikuat jenuk pegat bae mang suriman papa bintu nunu ganti maning randa prawan pirang-pirang sun selawase rela urip peparengan kecian tak aja nganti pepisahan najan ake godaan najan ake rintangan demi cinta rela pengorbanan najan sampeyan durung nyukupi rintangan najan sampeyan papai dayu durung nyukupi kebutuhan kula gelem rimayang demi rumah tangga kula rela pasrah demi cinta tapi orang disangka orang dikata pengen susah kian kaya akhirnya gawe kecewa papa dede ayu dumem kene yang rasane pung digawa demenan papa dede ayu lara hati lara jantung uga si lara pikiran tapi ora disangka senajana wis lara dasare pung rela demi cinta sun selawasi rela urip peparengan demi cinta aja nganti pepisahan najan ake godaan najan ake rintangan demi cinta rela pengorbanan. Budaleng bala buta sedanten kumrutuk golong-golong tindak yang rata manik drona kombayana sinaksinan matam sekawan jagat erawati cahya kewunggung jagat padangan ditemiung mendung tutup mendung amun-amun tutup amun-amun ngelemak ning tengah ngedep-ngedep riep-riep pakliran golangane lampu parlen gan masih melek singgolange tapi yen wis ningkrep slakep biar lakep bior kegiti kenang tonggara ibarat perahu layar drona kegiti kenang angin topan ilang yang peteng wonten denawa ceking awake nyegah tumindaking drona Thank you.
Jenggol ndasik sira. Lagi apa ngeceki apa sing tidak? Iku dan. Kok dingin berhenti dingin. Arep ngelingaken aja. Ngelingaken gede iki ya. Naya ga dibarlenaken ah.